Ayo roang angayai karti noraken diak pambang ngunet desa Pinu timure beci supaya tansah maju ngupokara kalan lan gitri guyub rukun tumandang aseng kutku brengku temah dadya tata harja hendak yani murah sandang pangan yekti Tirukutha desa wis merah hina sumer abang ing wetan prenah liti alor semor datano mangkul
Sabar makmur murah sandang pangan wekasane aktor perso yen pak guyuban ki tahe mriki pinangka por wate atur saya muda ingkang nami bakaranku kulon mi cilnya wostan kedah ing panduti irama ben sapu daya iku yen den Lukiting puji astawa kinarya salam ing pambuka atur giaran angaturi pambagya wilujeng dumateng para kadang sutresna budaya sugeng dalu saha sugeng panggihan kalian keluarga ageng sandiwara Ketoprak Cahya Muda ingkang mijil saking dusun Bakaran Kilin ingkang dipun sepuhi dening Raka Mas Jojok Sutresna saha kabiyantu Mbak Gajus Rosalita. Para kadang Sutresna budaya sasampunipun panjenengan dipun pasugata gending uyon-uyon sawetawis saha jukit gambiyong ingkang katindakaken dening Seniwati Ayu Cahya Muda ing dalu punika badhe beber lelampahan minangkani pamundutan saking bapak ingkang kagungan gati dalu punika kedah beber lelampahan kanthi irah-irahan ampak-ampak tulung agung
dawah perangan Pangeran Hendro Kusumo jumeneng ratu. Cariyos dalu menika geger wonten ing Tulungagung dawah perangan Pangeran Hendro Kusumo jumeneng ratu. Cariyos menika dipun rakit dening Dewan Sutradara utawi Dewan Dalang Raka Mas Tejo Gawa Giyanto. Sesepuh pengrawit dalu punika kaasta dening Bapa Sulasdi. Pangriptanipun gending dalu punika kaasta dening Bapak Subanggi. Ewandene Wiraswara dalu punika kaasta dening Raka Mas Jatin Raharjo. Binarung swantenipun Ibu Barabuga utawi Pesinden dalu punika asta dening Ibu Ponirah. Pangeprak kaasta dening Bapak Legiman. Ewandene pakliran katindakaken dening Raka Mas Jatmiko, Raka Mas Janadi, ugi Raka Mas Ipin Baskara. Teknik dekorasi lampu utawi lighting katindakaken dening Raka Mas Lopez Sakonco. Para kadang Sutrisno Budaya, Ketoprak Cahya Muda dalu menika makarya sesarengan kalian audio rental Anggi Putra, ugi makarya sarengan kalian video syuting Al Robiah Production. Salajipun gambaraken wonten ing Kraton Sukodana. Adipati Indratanoya dalu punika kaasta dening Bapak Sokran. Raden Handaka dalu punika dipun gesangken dening Raka Mas Bagus Mahendra. Ewandene Raden Handana ing dalu punika dipun gesangken dening Raka Mas Yudi Pratama. Adegan salajipun gambaraken wonten ing Katemenggungan Pangeran Bayu Anggara ing dalu punika kaasta dening Raka Mas Sumarto. Tumenggung Guna Santo dipun gesangken dening Raka Mas Jamin Asmara. Hadipati Brangwetan, Hadipati Pacitan Surya Dahana dalu punika dipun gesangken dening Raka Mas Bondan Swasi. Ewandene Hadipati Blitar Ranggapati dipun gesangken dening Bapak Purnomo Sidi. Adegan salajipun gambaraken wonten ing Kraton Tulungagung Sang Prabu Hendranegara dalu punika dipun gesangken dening Raka Mas Andi Prasetyo alias Kecik garwa Prameswari katindakaken dening Ibu Wara Suyar. Patih Jalak Seta dipun gesangken dening Bapak Warsito Hadi. Pangeran Hendro Kusumo minangka tengen-tengene cariyos ing dalu punika kaasta dening Raka Mas Agus Wahyudi. Ewandene Kadang Hendrawati dipun gesangken dening Mbak Ayu Tata Rolasita. Adegan salajipun nggambaraken wonten ing Desa Tanjung Gunung. Mbok Laras ing dalu punika dipun gesangken dening Mbak Ayu Kenes Surasmi. Larasati dipun gesangken dening Mbak Ayu Cinta Lorenza. Ewandene Sungkawa dipun gesangken dening Raka Mas Tejo Gawa Giyanto. Adegan salajipun gambaraken wonten ing Taman Dolanan Emban. Dalu punika kaasta dening Mbak Ayu Sri Wahyuni alias Ipit saha kabiyantu Seniwati Ayu Cahyamuda.
Indraswati dalu punika dipun gesangake dening Mbak Ayu Niken Jamini ewondene Indraswari dipun gesangake dening Mbak Asih Wijayanti. Adikan salajipun nggih menika repat utawi dagelan minangka panglipur manah ndika sami ing dalu punika kaasta dening Cak Blotong, Cak Bengek saha Cak Blondo. Para kadang sutresna budaya mekaten wau menggahing dapukan wonten ing dalu punika minangka panutupe ngatur hangesti budaya kinarya luhure nusa lan bangsa. Ketoprak Cahya Muda sekali jaya tetep jaya sak lami-laminipun. Ndur.